Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi 'ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu 'ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. ka tentrem tanah kan bukitan sah katjiwu kasariro ta tempat sedengan miwah warang tin datang sesami ning tumati dul kabar mati. kadur panjenengan ibu poro pinisepuh sesepuh ajhi sepuh inggih estu kula beteni karso panjenengan Pura panggupan telah panggupating projok. Kinariyo pangayamanim pura kaulodasi yang silupin pakurmatan. Ngarasani pun poro katang merdu, mudu, tumarno. Sumraba ngarasani pun pura rawu, sepohan neb, kakum hamiwa inggeng satu kumahambek luhurik, putih ta. kan dewe nenggo sih wilasaning Gusti ingkang maha kawasu. miwah lumbu dening puji wasuki kepar. kula nyun i ddi palilahan. nderek atur matur saotawis. mugi panjenengan sami kerso hambeda samudra ning jalonipun dipun ngapunten. mugi kulo rikan ngan puniku kulo pari ketah nerak datang subuh situ mewa trapsilokram kanti ankembil kemardikan panjenen ingeng kalani pun panjenen setuyo nembisik sukwa buberaus gambu akan pengganti setuyo kelewau angen kulo minakani pamun saking katam anem kulo angeh bansedari bun amin telah ibulas ni reikalenggan buniko kulo kinen matur kinario telah ingatur saking katam kulo angeh bansedari bun bobo amin kinen ngaturaken menggah wikato sing pisuanan sadaringi bun kulo ngatoraken menggah wikato sing pisuanan Wanten ing rahino puniku kulo badihangam baliatun. Gunjakan raw sukur dateng arsadipun gusti kemohakun. Ingkeng sampun paling salwiling anugerah. Mahandani kuloan banjidan samisa kekempal manundang. Wanten ing pandapi agung baliwinangun kantimanggi kare herjen. Supi pampuni. Buatan kata lompen, sholawat sosalam mukti. Kulo tanda sanjo akan datang junjungan gitu. Nabi aku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ingeng tanda kita tunggu tenggo sholawat itu. Wadring rahino puniku, subi jalan wadring yau sagung Sagung berotanamu, pilih kelajangan Atur kulo sak polo semanggi. Mugi katur panjenengane ibun bapak Bodaliono Kinaryo Talanging Kusus saking panjenengane ibun Ibu Martini Hadiwinoto Marwoto Anmadung si simpun ingkang unggah sepisan kula Kinaryo talangi atur saking panjenengane ibun bapak amin talahi pulasning bil silaturahmi, datang Panjenari Ibu Martini Hai kalau jari pun lu mantar gulo, Panjenari pun Bobo Amin telah ibulasni ngaturakan salam miwah ta Buki katur Panjenari pun Ibu Martini kanti atur Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh Sehangaturaken so, pandonga miwah pamuji. Mugi panjenengan Ibu Ibu Martin Sakluwongso anggenipun suku mangun bebesanan, tat sah winengking basuki. Kalajeng niku ari ingkang sampun kawuh. Wathal ingkang sampun lalu mambah, anging tinengaran ari Minggu pun. Sinar ngan jumuduling suryo sekawan likur september. Kadang anem kula jadani pun bobo aming ibu lasni. Aneng kehanampi rawo keluarga agung ibu martini. Ingen ngemuwi kata lumantar kadang cundo kotomo. Masrahkan putra teman sasri jandu. Ingen nomo pun bagus mas Arif nugroho. Aja, so, kan tiba ngajab kinen dada sakan saripit sehari kan lenggan buniko kan sampun dada saripit kasun boyok datang dari ibu martini pilih saking panjana ribun amin teribulas ngestu akan tau nyunda tengar sani pun gusti ngemuakun pilih put teru teman ten saslejali saketan sakaduin pemanggil sampun kadaup agen ganti anut adat widi widono ingkang sampun lumapah wotening lalat dan bayu ringan enggan puniku ugingestu agen daun teman ten sarimbit uging sampun kagam wondering sasono parikian puniku kante nyebat asmaning gusti kang muhu velas lan muhu mirah kante atur bismillahirrahmanirrahim teman Temanten salim bit kulaturakan mengatakan panjenengan pun ibu mati sehame sewu anggeni pun nyawanakan putra temanten sarimbit kulo saking kadang anem kulo sepanjadani pun bobo amin boten saget nganteni punapa-punapa namung kadhereken para keluargku ingkang semanten katahipun senajan tetep sampun karancang dumugi titi wanci punika anggenipun maraksoa estu kirang toto triti trapsi laning wiswa Kulo ingkang tindak gender tat sanjur agumi pawitan Kerjaan ibu pilih teman dan putri. Katengalipun, sampun ageng. Ndangeng istu, tasih betakan pambibing niwa pangguluh entah. Anggenipun lelumban wateng madianin beberayan enggan. Setaya kelewau, kelewatu reken, dateng panjani pun ibu martini Sa Kejahit saya pun iku, ing buk bilisampun pari purno parjian rika langgan pun iku. Inge saking panjadani pun Ibu Martini. Bileh kulo mewasak keluargu, panjadani pun buku amin lasna, batu, pamit. Mbak sanes sanis, nyambahin tanjuhun tambahin tunggu Dateng panjadani pun Ibu Martini saklong suh, so. suhu sang yu pura tamu muki-muki lampah ulosak keluarku saking dalemipun ibu martini yang beriki tumuki papanipun soang-soang tan sakti nebih nosakin pringgu bayani magi suhu mangki kawin sagung pertama pura tamu ing buk bilih namung gaduk sematan atur kulo kinaryo talai ngatur saking panjenari pun bobo amin telai belasan anggeni pun ngatur akan menggah sing pisuanan Borwo matyo hingga wusono estu katah kelepatani pun klonjur agung ing kula akirin. bila itu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi